Jongos. Ora mrongos ngene lho lah. Mbak Eni kan ora mrongos ya Mbak ya delok Mbak. Ora mrongos. Sing ngomong mrongos kok. Masa? Ora kok. Mung wae iki lho pipine kemunduren. Biasa kok jan iki. Iki cangkem lho padahal. Kok iso diowok-owok ngene. Tapi apik lho riasane bengi iki ya. Apike piye, Mbak? Iki lho pipine iso kaya diwiru ngene. Sakniki Dik Melani agak dekat salah satu petugas listrik. Ya. Sapa? Siapa kayak Plondo. kok plonto. Petugas listrik. Siapa to Dik sing tukang pasang meternya Juki ya. Rapopo. Bojoku biasane nentuk dhuwit kok Pak Igit iki mesti blonjo-blonjo. Iki odol barang TI aku kon sikatan mbek remukan boko. Lho malah resik. Piye biyen rak ya ngagem ngono kuwi to, Mas. Siapane lah kene untune wong-wong biasa lah untuku iki nyelenip-nyelenip. Angger tak Dadi, pangane kres-kres ana Kayak lemah. gapura. Alhamdulillah julang sae napa sae. Julang sae napa sae. Monggo keenggal diberangkatke. Oh ampun ngoten Pak Igit. Berangkatke teng Mekah lan Madinah. Alhamdulillah. Tindak haji wonten ing tanah suci. Nggih, amin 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 ya rabbal alamin. Tak kira diberangkatke teng transit. Ya ora kok ya. Aduh. Nggih, Pak Igit penonton masih banyak isih utuh. Lah ya wis jam-jam ini seutuh ngono kok Pak Inggi paring dawuh mengke jam 3 rampung mboten napa-napa. Ngene iki pripun iki. Mergo kula wae nggih ngoten ke engko saurung-urunge jam 3 Mas wis kesel pirang-pirang dina wis acara ngoten iki. Ya. Mboten teng mriki terus ditenggani Pak Kususon. Iya. Kususon nunggoni pagelaran wayang ngeten iki. Pak Kades Sembodo asmane Pak Handoko Wareh. Kowe ngerti artine? Napa nika Pak Igit? Handoko kuwi kaya banteng. Wareh kuwi banyu. Walah walah. Banteng untuk apa oleh ketegasane kuwi cukak 50 terginas terampil ning yo karaktere banyu di mana ada air pasti ada kehidupan, ada ketentraman. Ketika Pak Handoko Wareh lenggah ana Prambon Tergayang, ketentraman akan tercapai di desa Prambon Tergayang tercinta. Asma Kinarya Japa. Lho kuwi mbah-mbah biyen Asma Kinarya Japa. Mandi tenan lho, Jo. Nggih Pak Igit. Mula nek kowe lara, saka lombongso japane kuwi jenengmu dhewe. Lho tenan kuwi. Oh nggih. Pak Butet Yogyakarta kae sakit keras. Dekne mendapat wangsit Asma Kinarya Japa, ndak dina nulis jenenge pirang-pirang lembar. Nggih, Sok kowe nek lara tak cepaki pulpen karo kertas Budi Jolang. pun Pak Igit niku enek petugase kiambak kula. Bang pun do nulis jenenge kula. Bang iki angger bang wis nulis jenenge kula. Kok jenengan malah repot. Tak tulis wong aku saiki petugas bang kok, Jo. Walah ya jenenge wong urip iki ngeten iki. Wah, kok umpama Pak Handoko niku nuwun sewu Pak Igit. Kok cara lurahe kula kaya Pak Handoko pun kula coblosi terus pokoke. Nyoblose pas pilihan, Lah nggih pas terus ndak keri. Maksudnya pas pilihan niku lho mesti kula coblosi. Kula pol wisuk wis teko ning gone TKP. Lurah ki ngelu ning sirah. Terus pundi to? Lurah ki nek ana apike ora ana sing ngelem, elek sithik dirasani wong akeh. Seorang pemimpin kaya ngono abot tanggung jawabe, Jo. Mulane Pak Lurah niku mergo niate ngibadah kanggo keapian supaya amanah wong sak desa. 10.000 penduduk hak pilih di sini ada 7.000 Pak Igit. Wih elok. Wah, aku pe pindah rene ape nyalon dewan aku. Wah. Sak desa ngono tok. Kok partai apa? Lho, partai sembarang. Rasah kowe iki ndagel wae dadak nyalon anggota dewan wong kowe ijazahmu ya ora ana ngono ndek iki. Kula pun sampun gadah sakniki ijazah. Tiwas melu rapat. Ijazah saya terakhir napa Mas? SD. Wah, ora iso nggih pun tak ndagel ae kula kok. Lah iya. Saestu Pak Kades Majulang kalau sing tahun kepengker menika badhe ditarik salah satu partai di Rembang. Karena Majulang adalah apa ya tokoh public figure sing terkenal karepe suatu partai narik Majulang dijak rapat niku Pak Lurah. Jak rapat kula. Wis ngene Jo, kita calonke saka partaiku nggih. Wah, waktu pengumpulan berkas bareng ngerti ijazah SD terus kon balik.
Ya bangeten kancaku, Bro, syarat daftar dewan ki apa? Sing penting duwe surat nikah. Sing tak gawe ya surat nikah niku. Oh, alah. Jebule malah ya kudu lulusan. Tidak, Pak Igit, pokoknya orang tuh iri dengki. Semua itu ada masa dan semua itu ada tugasnya yang berbeda-beda. Oh, iya. Tapi tujuannya untuk kebaikan semua. Nggih. Matur nuwun dhumateng para donatur. Nggih. Diwaca iki sponsor-sponsor. Sekali lagi terima kasih. Oh, Siap, Pak Igit. iki sing ragati wayangan. Nggih, sing ragati wayangan. Pirang-pirang dino acara sing ragati kuwi. Pundi tulisane iki, Pak? Alah, kuwalik. Oh, kuali. Oh, iya iki apa ya? Griya Praloyo Banaran. Duh, Kuwi kop surat. oh kop kuwi. surat. Nggih. Griya omah Praloyo ki kapundhut. Nggih. Lah kuwi arep pindah ning Griya Praloyo piye? Ampun, wong sinden-sinden montese seger waras kula. Kula niku mboten saged mati. Sebabe? KTP ku seumur hidup. Oh iya iya. Iya, dalang diapiki bekno kopi. Matur nuwun Ngono kok Majana. sekali-sekali dagelan kayak es jus. Ngejus kowe kuwi. AVS Terop nuansa Ragil Jaya Keraton Tani Bakso Kilon. Bakso Kilon ini menawa iku menawa. Terus Erika Daging, wah Lestari Wedding, JT Al Muharrar, Hesti Arufah, nasi goreng bakso Pak Sus. Aku iso maca kene. Pak Sus. Ude Mulyatani. Mulyatani. Mulyatani Tunggal Barokah. Toko bangunan. Iya. TB iki toko bangunan. Oh, tak kira nggih, TB toko bangunan. Tunggal Barokah. Tunggal Barokah Jagal sapi Mbak Tutik. Iso maca tok tak mripatku jenius kok ngene. Niki Tulisanmu kok ono tak wacane kok ngene. Jagal sapi Ude Mekar Jaya. Ya Jagal. bener apa ora? Niki tulisannya jadal Pak Git. Jagal. Jagal sapi Mbak Tutik, jagal sapi Ude Ude Mekar Jaya. Jaya. Koperasi PT alhamdulillah mbah. Sampeyan mawon Pak Git sing pinter maca. Lah aku maca gede-gedean iki ngono. Oh iya toh. Walah, mripate poetuk tenan. Jebule teng mriko ana tulisane terus enten 76 Happy Community. Jarum 76 Happy Community. Nggih. JTWR Purbowisesa, CR Star Star Audio, Audio. Subur Daging. Itulah pemenang-pemenang Piala Juara juara ke gotong royongan. Nomor 1 mendapatkan kulkas tak berpintu. Nomor 2 mendapatkan tanah kaplingan. Yang ketiga mendapatkan ya sisanya. Kita Pak Lurah rasane kita kok gayeng sok Agustusan meneh apa ya ngono kuwi ya. Wau Bu Lurah nggih ngendikan ngoten. Ngono, Pak. Sesuk Dharma Wanita pe tak do takon urunan, engko takon ngewangi bapak-bapak wayangan neh ngoten. Ketoke masyarakat dia seneng ngoten. Kula nggih Bu ngono, terus kula krungu neh ning kamar bisik-bisik ngene. Umpama gak dikeki dagelan ngono penak apa ora ya Pak muni ngoten. Aku nyaut kok guri penak mawon aku. Alah terus sesuk Bu Lurah wong kula di nomere wae. Sumpah nek mboten enten dagelane ora powinuk aku tak ngono. Soale khususon. Ya sok ben dagelane Andik TB sing kok Tuban karo. Oh, khususon lho. Ya. Andik TP jenengan aku mesti ditelepon Bu Lurah khususon. Khususon Julang Al-Fatihah. Khususon panitia. Tak kira ora nganggo ilaruhi ora nganggo aja. Ora nganggo Khususon. khususon ilaruhi ora ya. Khususon niku teng mriki benten teng mriki niku Direktur Jenderal Bank Sampah khususon. Oh iya. Lah nek jenengan nek bar magrib ngoten niku khususon Ilahi Ruhi. Beda melih. Beda. Nek khususon Ilahi Ruhi tujuane rono. Oh iya. Nek khususon Bank Sampah rene. Oh iya, Ana iya. dalane dhewe-dhewe diworke. Oh wis bar. Wis bar. Kok nek dieling-eling niki sponsore dibeto mantuk. Sapa Iya, ngerti? iya. Lho sapa ngerti to, Bro? Iku penting diapalno. Nek wis apal kon nanggap. Coba. Sing pundi Pak? Mbak Yosi karo Mbak Eni. Wah, entuk coba sik iki ayo. Di Eni permintaan masih terbanyak. Request terbanyak tayub Joy. Tayub. Kene nggon Tuban. Kopi jahe Tenggor. Walu. Suwe ora tau krungu kopi jahe Tenggor. Astaga, niki mau ket
sonten lho le ngentosi caping gunung. Oh nggih bar iki mengke caping Nggih. gunung. Terus wonten panyuwunan susulan wau mujiwat kalih nyidam sari. Nggih, engko tak ature engko. Yo ngalah iki engko mentas ta ora kok iso. Mentas iki Mas piye? Mulih. Cara nggonku ayo dhewe surup ndang dia mentas. Nek nggon aku iki mentas kok Kok kali. Munggah nu kae wis rampung adus. Yo Kok kuwi yo mentas. Ndang mentas ndak jebibir. Iya. Jebibir iki lambene Kadepen nggih, Oh. kadepen niku. Katuen. Kaya bojomu kae kok goceke sepeda motor nganti ngono ya, Cok? Piye? Nggih, rambute rebodingan Pak Igit. Kemayu mesti. Iya, tak jak lunga moh kudungan. Rambute reboding sakmene kaya ndelok karnaval. Anggike dipamerno tak goncekno gedhek-gedhek nyantol truk parkir. Ayo bojomu. Yo biasa. Ning yo rebonding terus nyantol truk parkir terus kok tambake ning rumah sakit. Nggih Pak Igit, malah blarak-blarak biaya pengeluaran lagi. Kok iso? Lah untune dipageri niku Kok untuk dipageri? kudu dicoplok soal iki yo mari masalah ngoten. Oh, nganggo behel. Kanggo behel. Kula coplokke tenggene rumah sakit Bojonegoro ora Nggak sanggup. iso. Surabaya ora sanggup akhirnya digengken teng Singapura. Ah ya Allah adoh Mas. Aduh tapi yo gak sanggup malah dokter telepon aku pas mayang ning ndi iki wi. Pati. Pati heeh. Mr. Jolang, yes. Ini susah dicoplok harus sak ndase muni ngono. Terus mbok untir ndase. Ora. Tak kira mbok untir. Ndas iku penting lho. Oh iya. Adek penting go apa? Engko tak WA. Oh ndas sih penting. Tapi karo bojomu iso seimbang ngono, Mas. Kok ngono? Lambene kaya gendera. Kok kaya cocok ya Mbak ya? Mas Jolang karo bojone kok cocok kaya ngono. Imbang aku isin. Alah yo ngalah. Lah sing wedok merongos sing lanang yo merongos. Lah iya kok iso jodohmu kok iso ya Allah wis diatur pancene karo Gusti Allah lek wong prongos. Tahu lho ya saku tangi turu kelagepan. Kok iso? Kelagepan. Lah turu kan ora sadar. Adep-adepan padha mangape oyok-oyokan angin. Oh. Wis. Gusti Allah. Apenan nek pas sepedaan motor gocekan wong loro. Ngapa? Lambene sok klebet-klebet kabeh. Iku lambe kuwi. Piye jajal? Klepet-klepet piye lho Mbak Eni? Piye Aku- jajal contoni? Aku ki orang jarak ki ternyata Iya. resepsi sing duwe gawe nyewa kipas angin. Oh ya ampun, blower Iya. gede. Blower ya, sing ono blower. ese kae. Blower ana kipas angin. Inilah Mas Jolang adalah MC terkini ya. Aku ngadeg ora sadar benakno iket ngene iki ning ngarep kipas angin. Ki lambe tak gendera aku. Ya disyukuri. Kowe entuk duit yo mergo saka lambemu kuwi. Nggih Pak Igit, kula wau banner tulisane kok bintang tamu Jolang merongos ngene. Jongos. Ora merongos ngene lho lah. Mbak Eni kan ora merongos ya Mbak ya delok ah Mbak. Ora merongos. Sing ngomong merongos kok. Masa? Ora kok. Mung wae iki lho pipine kemunduran. Lu biasa kok jane iki. Iki cangkem lho padahal. Kok iso diowok-owok ngene. Tapi apik lho riasane bengi iki ya. Apike piye, Mbak? Lah iki lho pipine iso kaya diwiru ngene. Ngene tak kandhani. Apa? Iki ora tak wiru, Lah piye? tuwek. Oh, wis kisut. Saiki iso. Meluntung kulite. Alah ning loroi kono dhewe ndak masane ngurus piye. Iki mau bar tak setrika. Utis teliko barang. Aku iki nek perkara duit ora masalah. Raiku ki anggekku tak kencengno ndek ini tak jahitno ning Jakarta. Piyu. Piye to Mas? Kene dituarik rene malah mataku metu. Dilebokno meneh tuarik rene mripat iso ngalih ning kene keloro ngene. Untune malah saya maju ngono. Akhirnya aku baru sadar apapun ciptaan Tuhan yang Maha Esa adalah yang terbaik. Alhamdulillah. Alhamdulillah sadar. Di balik merongosmu kuwi ada nilai syukur Nggih. luar biasa. Aku wis kendel Pak Igit, tak kita aku ana wong operasi pipine moh tuwa. Jebule tak intik ngeri we. Lah Kok piye? ngeri piye? Diresno nggon bokong templekno kene. Wah, Hah, bokong bokong? wongku ngalih pipile ku lek bojone ngambung ra ngambung bokong. Ngeri. Ngeri yo jebule. Aku wis ora merongos sateknan aku. Tapi najan to sampean iki lho Mas, raine elek tapi sampean punya kelebihan. Yo. Kelebihane apa? Kelebihane iki lho. Kelebihane lha iki untune kelebihan. Oh iya. Iki yo mula-mula gawan kok cilik kok. Wong mone yo gak ngene mbah kok iso dadi ngene. Lah ya Allah kowe kok iso Lah kaya kuwi ngono to, Mas? Sejarahmu cilikan lairmu piye ora takon mbokmu kowe? Pun Piye? takon. Kok aku iso merongos, Mbok? Ngono. Kowe aja pisan-pisan wani makmu bapak ngoten. Lah kenging napa nglairno awakmu iki makmu rusak lho ngene. Kok iso rusak? Iya, sungsang.
sikil dhisik dukune gek ra pengalaman tiruaga sikilku dikeret cangkemku keri. Alah yung cangkem iku iso keri. Lah ya lah. Main najan to merongos kan makmu ngudange ya apik anak ujulang sing ganteng-ganteng dhewe, bagus-bagus dhewe. Alah mak iku mbodoni wong udange ganteng dhewe aku nek sekolah jejer kancaku tak wasul tetep elek dhewe kok, Pak. Lho ya bener lho lek ngutang ganteng-ganteng dhewe, kan gantengnya lek pas dhewe. Lah yo itu keistimewaan Orang wanita tua. yang sangat luar biasa Kandhane seorang kok. ibu. Anake goblok lah muni pinter-pinter dhewe. Ayo nanggake diguwaki, ayo nanggake pinter-pinter ngono biyen. Cah biyen ndoyi biyen ganteng pinter-pinter dhewe nyatane delok. Padahal pekok ya. Goblok kan mbah. Alah yo lho. Delok ekspresine. Ekspresine delok. Angger mak ndoyi delok streaming ngene ngutangku kok luput. Mbok endo yo delok streaming. Angger delok streaming kok lele kok piye ngutangku kok luput. Gulo deh. Pinter-pinter dhewe kok jebule. Mesti gelo. Danang senenge mbah. Lah musuhe sing ngimping kok Danang. Yo danang. Yo kalah. Coba kaya mbok Kopi jahe tenggor tayub khas Tuban. Wah, ini Mbak Yosi wis bacot nembang kaya Karniati, Jo. Oh, Mbak Yosi niki saged kaya Karniati. Sing Mike dikai suarane dikai Eko sithik, Gus. Nah, men kaya son tayub. wong sing Karniati niku mbakane sing iso mutit. Ya, Mbak. Mbak niki palsu, wong isine kerdus kok. Gak iso aku. Ayo Yosi ae. Halo. Halo. Kopi jahe tenggor.
kepatuk sapa lomba karo Yayang Iluyos neman eman sendok korok kiru-kiran yen ora ketok dah dipikiran tengger wetan tuban yosing barang ketenggor hatiku kelaran sebab apa lo yos aduh diselingkuhi lomba eni tak sayang bojoku dhewe ali-ali amas kuningan tak lali-lali saya kelingan tengger prambantar gayang mbak eni bareng ketenggor terbayang-bayang alah terbayang sapa lomba ya mestine pacare lo yos ya mas sepet-sepet sawune mentah tak empat-empat saya ra betah tengger kayune randul ya sih barang ketenggor hatiku rindu rindu sapa le ya mestine bojone dudu bojone kancane aduh aduh sayang padamu tali kawat diuntir untir wis ora kuat rasane pikir tengger ayune jati mbak eni barang ketinggur kok jatuh hati alah jatuh hati karo sapa lomba karo kancane dhewe lho ya aduh sayang bendina kepethuk lho ya aduh penak mesti ali-ali emas kuningan tak lali-lali saya kelingan Oke. Makasih Mbak Yusi Mbak Eni. Oh, ngono ku nek sindir tuban angger gendhinge rampung astane ngene. Piye? Kok ngono sebabe? Nggadah lendang Pak Igit. Oh. Sampure niki terus ditemang ngenten. Kowe kulino dadi begendong kok iso. Nggih benak-benake. Alah. Parikane sak lagu kok parikan kabeh. Itulah indahnya budaya Pak Igit. Dadi wah mulane jenenge sindir. Artine? Artine ki nyemoni. Oh, menyindir. Nggih, nyemoni dadi ki ambek niku pakai kata-kata kiasan. Bayeme lemu-lemu Mas Jolang. Haye meyen lagi ketemu. Ketemu sapa lho Mas? Katresnane lho Mas. Mane man. Sendok porok diuntir ngiwa. Mripate mlerok diuntir ngiwa. Yen ora ketok kelingan ning netra. Oh, lha kuwi diuntir ning kiwa lho mlerak ae. Kok gething aku. Parikan ya. Nggih. Menika coba Mbak Imraatul Ima Firdaus kalian Mbak Lila. Bah, iya. Ya iki sing saumuran ayo. Karo Mbak Melani Caping Gunung. Oh. Bertiga.
slow dangdut tayub bar kuwi langsung disesekne. Iya. Karya Mbah Gesang. Ya. Caping gunung. Ada. 3 bidadari cakraning rapi. Picuh. Iya. Sing temurun saka kasur. Kayangan. Ya kayangan enten Bidadari kok ning kasur. Maksudnya niku teng mriko nggih enten kasur Pak Git. Lempoh apa piye? Mbak Ima kuwi wong wadon sing sami nahu atokna karo sing kakung. Sami'na wa atokna. Niku maksudnya pripun ta Pak Git? Ya patuh taat karo sing kakung. Taat. Heeh. Taat nek pas ana sing kakung. Maksudnya niku ora taat rayo wedi niku. Antara taat dan wedi ya. Iya, wong wedok kudu wedi. Apa bojoku mbek aku wedi terus. Masa nek sampean tak sing wedi. Ya mergo raine. Aja mepet ngono Mel, nengah Mel. Cah loro iki anjen. Bocah kok kaya Adik rengginang. kakak mereka. Kok rengginang piye? Ah piye ora tau benggang belas. Koncone curhat ya wong iki wong loro kuwi. Aku lagi iki krungu isae. Aku iya pacarmu piye, Mbah? Ngono. Saniki Dik Melani agak dekat salah satu petugas listrik. Ya. Sapa? Sapa kae? Plondo. Kok plonto. Petugas listrik. Sapa to Nduk sing tukang pasang metere? Juki ya. Rapopo, Asma Kinarya Japa. Juki. Joko. Oh Joko. Tak kira Juki. Capek gunung ya. Nggih. Slow dangdut ala Tuban bar kuwi disesekne ya. Monggo Mas Rangga, buku kendang Mas Rangga. Sesarengan gandrung Esti Laras. Sing besa lagi klumpruk do nyedaki. Apike Mbak. Aduh teko nyedak ompak. Dapike.
luar biasa. Digarap dangdut tayub terus irama siger. Cakrane ngrat nek kon tayub Tuban Iso persis wis kaya gandrung Ngesti Laras. Pandowo. Gandrung Ngesti Laras. JJ pancen seniman itu saling belajar dan saling untuk mengenal. Apa meneh dikuwati sing meking. Wah. Sing meking asline ya ora patek kuat. Iya. Ya. Kuwi mau Mbak anu. Mbak Ida dereng. Iya. Coba aja. Nyawang profile Jolang ini WA gambare Pak Harto. Wah gayane. Nek sing urung ngerti wah bagus iki ngono ya. Iki Pak Harto lagi nyekel apa keris apa nyekel apa Wijo? Nggih keris Pak Ida. Wede. Coba Mbak Ida lala Mbak Ida. Iki Mbak Ida. Sing entuk undian umroh Jo. Dek bengi diundi Cakran Ningrat sing entuk Mbak Ida. Diran sing nyelentem. Oh Diran. Nggih. Mas Undlu. Lho ala. Sing ngempul, sing ngegong. Iya. Karo Mas Hamid. Wah operator. Somben do mangan iwak unta ngono. Oh iya. Rono Diran ngerti unta darane pedhus kok gedhi. Wedhus kok gedhi. Ngece. Lah ning kene ora ana lho Pak Igit. Ning gendera lho kok enek. Gembira lho kok asamu aku ora tau mrono. Iku malah mok cilik terus poninan ngono. Masa ana poninan. Sumpah lho ditumpaki cah cilik bayar 30. Kuwi keledai. Oh keledek to Pak Kuwi Igit. kedelae. Oh jebule aku sing urung roh unta. Rohku ning tanggalan kok cah. Tanggalanmu kaya tanggalan kuno ya. Gambare unta. Terus masjid Demak. Iya. Telung sasi gambare siji. Nggih. Engko anggere telung sasi dikletek ngisore tok. Yo alah. Pokoke sampe nek do rono bismillah kanca-kanca ben do ketularan. Sing mirsani Cakran Ningrat yo ben do ketularan dadi tamu Gusti Allah. Amin. Sumben nek yoga-yoga entek gendi kowe tak jak jo tak lebokne undianmu. Walah. Tak kopiok kowe. Sing dikopi ana Wonge. Kula rencanane nek pun lunas nggih rono dhewe. Rono dhewe renek kancane. Sing ngendang jepa ngomongane atos. Pripun? Nyandak apa ora umure jare. Lho. Mati ki ora kudu tuwa, ya ora kudu nom, ya ora kudu lara, ya ora kudu sehat. Ngono. Ning titenono. Mati aja wedi. Kok nek kowe wedi mati ora iso mati nganti entek wong ape lapo. Oh iya. Nah, ning ya somben-somben wae mergo sing butuhke wong akeh ya. Tenan wis. Awake dhewe muga-muga sehat. Amin. Bejo saiki wis bejo sing tembe. Iya. Jo dicelengi duwite Jo. Duitmu dicelengi. Celengi pripun wis pirang-pirang dina ora sampean bayar. Lho kok iso ora dibayar ki lho? Dijoli botol. Pemborong kok beduh nek motong kres. Oh, wis. Lho. Kok ora sekian persen ya ora. Lah terus? Langsung kabeh ditotal. Lah iki gur tak WA, iki tak WA Jol. Ya WA aku iki iki tak waca. Iki Bluro Ponorogo Batangan Soko Tuban. Oh, tak WA gur alamatku tatok ngono kuwi. Iso utang wakih karo. Oh, alah nggih. Monggo tukange kono ya tak bon, dadi dekne ora ngerti. Piye coba kaya ngono kuwi? Aku iki mbah. Ape nyalon dewan gagal dibodoni dalang. Ning lak duwe gapura apik. Sik, aku tak tekok perkara apa arep Aku ngerti ya nek ngene nasib kurang gawe gapura aku. Tak kei bethek pring. Lagune Lestari, Mbak. Alah mbembo lali. iki dadi hitungane ra jelas, Mas. Jelas tak kei angkane kok. Oh, lho wis ana angkane lho wis cetha lho, Mas. Aku ki nek hitungan aku wis menyadari hitungan. Lah piye? Oh dianakno kok. Ya ora kok, Lho maksudnya dianakno sak perluku. Oh, Agar iya. ora tak bayar statusnya Y Allah. Tak semoni ngono ya dibuka tok kok ora ana WA. Sabar ya aja ya ora. Paling ya malah hongki kowe saiki. Lho,
Mas iki nek kamu sengsara bahagia. Ya. Ora bahagia. Duite tak wenehke bojone ora. Oh Beda lho, neh. kuwi digenahke sik. Mengko nek panjenengan kondur digenahke karo garwane. Lah bojoku biasane nek entuk dhuwit kok Pak Igit iki mesti blonjo-blonjo. Iki odol barang teki aku kon sikatan mek remukan botol. Lho, malah resik. Piyayi biyen rak ya ngagem ngono kuwi to, Mas. Siapane lah kene untune wong-wong biasa lah untuku iki nyelenip-nyelenip. Angger tak Dadi, pangane kres-kres ana Gawe lemah. gapura kan Botoko Tuban gawe Mojopahit. Bata merah nggih. Cedak pendopo digeraji. Bleduk kabeh pendopone jolang. Mbak, mengke nek tukange rampung disaponi melih nggih. Ora usah, wong sesuk tukange yo ngeraji boton neh. Dadi Oh, le iya. nyapu sok beneke wis rampung. Pinter wis wis. Pinter. Wah ya. Ayo, Pokoke matur lestari nuwun. aja. Nggih, nggih. Lestari supaya warga Prambon Tergayang ini lestari gone kekadangan, lestari Amin. gone menjaga kebersihan. Amin, amin, amin. Kebersihan